Lho aku minangkani anu ngendikaning pukulan Bathara Antarada. Kon munggah ning kayangan, ajare arep ganti kostum. Seragam saka pimpinamu. Wah, iya, Deng. Engko ndak ketone aku ki ora terpimpin ya. Ha iya. Ilayana. Mati-mati weruh. Metri loso. Manglono mangapitira apa aku taruh kan? Gending kutut manggung Marioneng tapane si Joko Loro Lertate ciyo mandra kini yo nonton si Joko lamar Sri Mbok Sri Gading. Mbok Sri Gading isor mlati sor kemuning. Mbok Sri Gading mlati sor kemuning. Tunjung bang ding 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 nang ning nang dung dung dang dung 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 dang dung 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 dang dung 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 dang dung dang dung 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 dang dung dang dung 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 dang dung dang tak de tak geng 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 wis senengane wah gedeng apik-apik kok ana ora iso kendangane aku anggere ngendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi gak jendak ndak jendak ndak jendak ndak jendak aku oke luntul-luntul penae kok penak ora aku naik kayangan ya Neng ya sing ati-ati kon wah seragame apik ha ya ngene iki ana identitase jenenge we lho emblem neng dada PTSDB atas nama Bagong. Wah. Aku budal. Ya wis kono mangkat to. Ler sapating sun tumiling angulati. Ler sapating ya kowe kurang medun ngono. Ler sapating sun. Dase rasa medun. Angel. Aku gendeng ya sakaremu. Sing kepenak. Apa jenenge? Apa kae, Truk? Sing endi? Lah wong aku meng sing metu saka siji lho. Ah saka siji yo. Meraino semopa. Oh, menyurah kuwi goblok. Wis menyurah kuwi. Ah sing endi? Ngenangin jo masuk angin. Hakeroang supaya tetang dilintang tak kekuntang lintang ke tak untang dilintang ke gamelane terus untang dilintang tak terang sakaremu arep gendeng apa sakaremu Tot kaya terus ya. Nandeng tak kekunandang tak setung
Danda kublak-kuntak sutung. Danda kublak-kuntak telung gentung. Wah. Ra cocok kendang. Aku nek ora nggawa gawan kendang dhewe sak. Dan dan tulung jeng kang tak tulung jeng tulung tangge tak pun tandet jeng tan tulung tan tulung dan dan tak kuwi meneh beneng ke wae sak polah-polahe. Jejeli selop cangkemmu lho. Ora ngerti iringan kok bujal nolo garing. Mangga kula dherekaken. Bumikun sing langit kelap-kelap katon lir gincanging aris
risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik gawar kencang marudayang pak pong buk boleng kali cedhe sapa sing gawe iki lha kok dadi wah kaget aku nganggo sandangan kaya mengkene iki Bagong lho ngam tiwan perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sing ngremuk dadi ndika sambang rapet sambang liling tung tak tungdang tak ndelang-ndelang. Golek ana watu kepruke ndase malah omongane ndlewer-ndlewer. Inggih Bu Kulun, kula ingkang abdipun Bagong. Wah, lah kok dadi sandangamu bareng dadi sarta kesinampiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi wah ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula Bu Kulun. Kula mboten mindak bagor bagor piye? Bagus babar belas Bu Kulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngopo sing baku kowe wani lan kowe sagun jaga kayangan kasinggihan mengkater Bu Kulun. Ingkang minangka dadi kenaman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalawan jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhake kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih, aja nganti ana ingkang dadi kurban. Kita kudu ngulir budi ngasah kadiwasan Bagong mekaten Bu Kulun. Kanthi cara-cara sistem ing sampun kula ngertos. Jumbo kalih menapa sampun dipun perintahaken saking pimpinan kula. Kumpul sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayang. Dinten mangke badhe kula ginaken cara-cara supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawahing kurban. Wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkat dina iki nang repat kepanasan menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja nek diyupi-yupi dengkul kita. Mangkat to nuning ngestaken dawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wangebi kula batur nurut mugi-mugi kula saged angentas memean tenang ngentasi karya Kulun. Wah. Mubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kung lir wuwu sing pinipanca Dirga bau namen anyang aliman atet benglan dening mawai amang toang wonten timbalan ingat nawon nyuwun apa kabeh para wadya bala isih duwe karekat bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirgayaksa nggone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa nyet anyeh manggem ing nawa pangan ing om atuk ing lenggang Prabu Dirgayaksa
Kang mangkono iki wis ana pirang dina dewa nggone tutup kori sela matangkep. Miturut saking pamit angkul sampun ingkang dinten lengan menika. Nyamraput anggenipun teng wonten ing karepat kepanasan 3 dina katingian mekaten. Wah, tak tebak kori sela matangkep, ha. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namutusa Sang Sri bujleng iblis lanat padha cek-cekan. Truk. Iki buta kok ana karburatore ya? Karburator piye? Sing mburi kae lho, sing ngarep kuwi butane wangun. Ojang gedhe suarane ambar sing mburi iki kandrane. Enten ana nek do nglokor. Iya. Iso iki, Kang. Iki goleki sepuyere wae modar iki, Tru. Sapa iki? Niwang Sukmana mangadilene ngono sae. Wis Kang biasa wae kesuwen. Omong biasa ngono kuwi kesuwen. Takon karo aku jago ning dewa. Sapa? Cindhe Laras. Bagong, kowe sapa? Aku Dirgayaksa. Unden omau. Ana balik unden dewane ayangan. Ani ora kutik ora nanti naning dewane ayangan lung ang ane pamono balik dengan jago. Golek ana kuncine di off-ke kae ngono ndak ngono. Ayo ndi dewa. Ndi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak pringgake sarana becik kowe baliya. Aja ganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nasthithekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati dak tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ala, ana pamunjuk tumindak sing becik. Nang kono do krah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhake karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwihi marang kemampuanmu. Oh, la dalang. Engko sing mburi tak gulunge kok. Wah, nggak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana rajapati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate Dirgayaksa, pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku. Kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe. Ora usah ndadekake gunem sing tanpa guna. Neng kene marganing patimu. Nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe.
Omong karo pengrawit iki perang gedhe. Perang jagoning dewa karo apa jenenge sing raman kadewatan lewirining sembrana. Iya. Pamer le iso imbal. Agak aku terus. Iya biasa. Kuwi sing mimpin gareng. Gareng ngendang lho. Ha. Pritilis tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngoncaki kewaci. Kaya ngoncaki bak anu apa? Kaya ngoncaki bakule anu apa jenenge? Sing apa? Anu nek perlu ganjur. Wah, iya ora apa-apa. Ganjur dadi ketok aku lek perang ki wangun. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjur piye? Waduh, aku iki khusus pengendang sampah e. Ganjur ki sing piye omongane? Ganjur ki dadak ole ming luro-luro, ming kuwi tok. Heeh, ora nggo 6. Ora. Dung dah. Wah, kuwi terus kok kendange meng kendang cilik kendang gedhe. Grung rang plak. Dah. Grung rak dah ngono. Kuwi perang gedhe. Ora nggo batangan kili kita. Ora. Kili kita. Oke, dadi. Oh, kancaku rasa latihan dadi kok. Ha bukane. Ayo kendang gedhe. Dah. Lane. Oh ya. Aku kedapuk kon nabuhi Bagong ya rekoso. Piye Gong sida ganjur? Sida. Ganjur wong ganjuran. Pabapang. Nabrak ndasmu kowe. Ora nesu. Senopati kono ganjur terus. Ya. Slomprat. Ora Gong, ora to. Kendang gedhe. Ha iya. Ha. Wah. Komeng trangtung. Wah. What? Wah, aku mau apa ki mau? Ayo
sampean dilatih pencang. What? Gareng sesek. Reng. Dan pentasku ora diringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, iso dipotong iki bayarku iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sirah iki ndang iki ndang. Tak dandang. Drang ngono, ora dadakan. Rasane ra ono. Oh, aduh, ganjur. Ora rasa reng, rasa. Kapora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Tenan. Tak untel gulumu pedhotek modar kowe. Waduh, aja. Tanah urip. Neng kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal kok gandul sirahmu kowe ngayal. Ngayal aja. Truk, sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Dan gareng apa-apa dirangkep. Datu ngono disus. Ora karep sami. Kapok aku tak culke ning manut karo gandul sirahmu e. Hot. Nyuwuk rasa karepe dhewe. Na ne suwe nek kono ku njur suwuk tok ora. Iki mau sampah Bu. Sampah. Wah, pentas ora sukses iki jan. Iringan rusak. Sesuk golek penata iringan liyane gareng lho. Mangkel aku. Ha iki piye iki? Ben suasanane Bali sampake sik, Reng. Sampake sik. Aduh. Ngati-ati, susu-susu mah nyampar gendere penerus aku. Piye? Ha iki rada lara engko dekul kendangane, aku sik kendang. Truk, apik kowe sing kendang. Sesuk bengi gareng rasa dikabari. Oh iya. Diomongi nek kecelimene batal. Oh iya. Senget ta ngono. Dirgayaksa. Ana dawuhmu apa? Ayo kowe sak wadya balamu bali ora gawe kisruh kayangan. Kowe sadar kudune. Kowe sebagai kawulaning dewa aja kok pisan-pisan kowe iki duwe niat. Ya kuwi gegeden nempiak kurang cagak. Kakan gluduk kurang udan. Iya. Duwe niat nek ora tak seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung makhluk biasa, kowe mung makhluk padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek dewaning para dewa tok asta, tok gawa, kowe kelakon. Apa kowe iso gawe tentreming jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Dipikir ora? Janji Joko Pengalasan. Isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentreming kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh. Ya. Aja ngegowo dhewe kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpinanku aja nganti tumindak analogi. Truk. Kekerasan anarkis.
Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing halus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pasduluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Iya, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan Bagong. Oh iya Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan, Joko Bagong Pengalasan. Jenengku molak-malik. Iya wis iya aku ngaturake panuwun. Koko Prabu Sarawa Paduka kula ngaturaken pasegan panakrami. Inggih Yayi. Sampun kula tamya karya bombong raos sing manah. Kresna bektiku katur. Iya Werkudara tak tampa. Koko Prabu sembah kula. Ya Arjuna tak tampa. Koko Prabu sanget boten nginten babar pisan. Bilih sawetawis wekdal Kyai Seman miwah atmajanipun boten sebo wonten Praja Ngamarta. Mongko Paduka prisa piyambak bilih Pandhawa menika boten badhe saged pisah kelawan Kakang Nayantaka. Nanging imanipun inggo sepriki sampun tanganipun tigang candra. Kyai Semar boten kepareng sowan wonten negari Ngamarta. Koko Prabu menggah kemanggih Paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi, nuwun sewu. Menapa Yayi mboten utusan kan para kadang? Utaminipun Werkudara menapa dene Janaka supados nanjihaken kelawan Kakang Semar. Koko Prabu nembe kemawon kula badhe utusan tumuli Koko Prabu rawuh. Ing mekaten kula tumuli tetarosan lan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Werkudara, nggih. Apa Dimas ora ngerti? Apa to neng dadi jalaran dene Kakang Semar ora sowan marang Praja Ngamarta? Aja takon aku nang takono Jlampruk. Janaka sing saben dina ora nate pisah lawan Punakawan. Arjuna kula wonten paring dawuh. Apa Syadi ora ngerti apa to sababe Kakang Semar ora sowan? Koko Prabu kula piyambak mboten mangertos. Lenging saking menika menapa mboten langkung prayogi menawi dipun tuwi wonten ing Karang Kadempel dipun tuweni kados menapa Kyai Nayantaka mbok menawi mangke manggiur beda Koko Prabu. Sarating pandam sumula madangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dia manah engkong ing praptaning iwang pikulun manik moya karya kagiat kang samya mulat. Sing langit kelap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung pukulun boten kanthi kanyono-nyono Paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Kuntadewa Luntampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kresna Luntampa. Guru kakekku aku maturke sembah. Iya Werkudara Luntampa. Pukulun kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna Luntampa. Menapa to darunanipun dene Paduka Pukulun keraya-raya rawuh wonten negari Ngamarta upamiya badhe amiji dhateng sowanipun para Pandhawa wonten ing Kayiwangan cekap Paduka paring sasmita menapa dene utusan Jawata sanesipun nanging sabab menapa dene Paduka kepareng rawuh piyambakan wonten ing negari Ngamarta. Kuntadewa kula wonten timbalan ing ngadhawuh aja kaduk ati kajron penampa yektine prapta ulun ora nedya miji dhateng sowan kita nanging ngerti yo nggih
dina samengko Kayiwangan pindhane kaya wis dudu wujuding Kayiwangan merga saka polah gawene Panakawan Pandhawa. Polah gawenipun Panakawan Pandhawa kados pundi kepareng paduka Hyang Adi Pukulun. Bagong sawanana ing Kayiwangan diutus dening Kakang Ismaya nyuwun winih Pelempertangga Jiwlon Jambudipun Nirmala kinaryosana rancak wewangunan ing Karang Kadempel. Nanging ulun ora ngeparengake tumuli Bagong ngamuk punggung eloke ing atase usulun patrapi utawa ulun dawahi saka kadewatan. Boya tumama ning awake Bagong dina samengko mutha-mutha kelawan panjenengan ulun. Mangsa Barong Pandhawa nggone ngelingake kelawan Panakawan kita. Werkudara, nggih. Janaka wonten dawuh. Wis trewaca dawuh panjenenganing Hyang Adi Pukulun Bathara Manikmaya Dimas. Panakawan Bagong elingna aja nganti kurang ajar karo para Jawata. Wah, yo. Saking Godha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri Bagong dalem. Bagong non apa bener kowe ngoyak-oyak Bathara Guru? Heeh. Lho, ora basa anu nggih. Sebabe apa? Mulang matematika urung rampung wis tinggal lunga. Sapa? Aja edan, aja ngawur. Bathara Guru wis sesembahaning para titah. Bagong. Ayo dilereni nggonmu mutha-mutha Sang Hyang Jagatnata. Nuwun sewu, Ndara. Nek Bathara Guru niku maringake winih Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala mongko sik njaluk Bapak. Niku kula ora apa-apa, kula ora arep mamoning Bapak wis paring dawuh karo Bagong. Nek Bathara Guru ora menake sakarepmu Purbawasesa pasrahke karo kowe. Nah, niki kula menggunakan hak wasesa saya. Purbawasesa kula, mula kula nggunakake cara supaya Bathara Guru gelem maringi Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Terus kowe saiki tak dawuhi supaya leren. Ora iso. Sire ora iso karepmu piye? Tetep kula ngoyak Bathara Guru. Bagong, Nun, aku sapa? Belum. Karo awake dhewe kok lali iki piye? Mbok priksa. Priksa ndasmu. Wah, Rubendara kurang ajar. Lah wong karo awake dhewe kok aku sapa? Lah ya aku jenenge wis lupa ingatan. Lupa. Wong edan ora kena dijak guneman sing apik-apik. Wose kowe gelem mendha apa ora? Mboten. Wose kowe gelem leren apa ora? Mboten. Bagong, Nun. Aku sapa? Wah, loro sing edan iki wis. Wong loro do ra eling ora awake dhewe-dhewe. Kowe gelem leren apa ora? Mboten, pokoke Bathara Guru mana? Bathara Guru pundi? Kula ajeng kepengin njaluk Pelempertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Nek ora gelem leren tak idak mutar. Lho. Kowe lah. Kok dadi kaya ngono kowe? Aku ki abdimu malah kowe ora ngewangi aku. Ngewangi Bathara Guru. Leren ora. Ora leren jangka kowe. Ayo aku ya wan.
modar tenan aku. Pecah sirahe mbok yakin wis to. Iki nek ra mulih none bapak tak pasrahke bapak ya jawani lho bapak apa piye Mas aku. Glimpangke meja Mas lho. Ora. Aku soalnya sing glodak ki ngomong apa? Wah nang omah kon jaga omah mah glimpang-glimpangke meja. Wah antil modar. Penyakit ratanan. Ya ora apa-apa dinggo gayeng isuk-isukan jatro. Ha iya. Men ora teko kekes banget. Bagong wis bali. Sampun, Pak. Endi winine? Wine dele wae. Lah aku rak kongonan kowe tak kon njaluk wine pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Endi? Entuk gawe apa ora? Pak. Bathara Guru cetil. Bathara Guru pelit. Tak jaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa sing wujud wine. Aku wis matur nek sing butuhke Babe Semar. Ning Bathara Guru ora maringake, malah aku ditibani anu Pak apa kembang api. Hus. Kembang api anu guntur geni guntur angin. Pletik-pletik ngono. Kowe lara, walah pengecune bapak aku canggleleng ya, Pak. Dadi tibani kok ngono kuwi ora pasah. Ya syukur-syukur. Terus Bathara Guru tak oyak. Bathara Guru mlayu mabur. Iku sik. Lah apa kowe iso mabur? Aku njaluk aji-aji Bathara Antarada. Wah, jan bocah kok glidike ra jaman-jaman. Bathara Antarada jaluki aji-aji. Kei ra kei antil. Wah. Cah gleleng e. Terus dikai terus aku iso mabur. Ning ki mau tak jajal wis ra iso. Wis entek gase. Tikate gosong ya. Wis ra iso mabur meneh. Terus Bathara Guru prapta ning negara Ngamarta, Pak. Aku dipethokke Ndara Janaka karo Ndara Werkudara. Terus Ndara Werkudara menging aku ngoyak Bathara Guru aku nesu. Kono ya nesu aku didak aku endo. Lah terus engko takono wong Jawa engko wong tekan kene, Pak. Janaka iya Semar. Ndara Werkudara ya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Do ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Endi Bagong? Kene pasrahno awak bandinge. Ambiar. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadohan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene, kowe sing rene. Wah, kowe rene, tandangi. Wah, Kamas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngapa to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan sprene meniki durung tau ngrasake
sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengin njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun Karang Kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething keburu sengit mula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker ku ora. Au Kang Supan munyuk terus. Wah. Kang Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean. Nggih. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel teng mriki. Mengke rak manik moyo tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjike karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa? Aku ngelongi derajatmu apa? Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentala karo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapakku. Aku nek wis nang omah ya medeni bojoku tak tantang. Awon bojomu kok wah bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu Mecucu. Siringan ra ruruan blas. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ah iya. Ayo digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ana ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Nek ora iso dum-dum aku. Ah iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting. Butuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe nang kayangan tak rontoki plempertangga jiwa. Tak gawake Bagong. Jambu dipun kula rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kowe kosek. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Bale pangan munyuk. Is. Beco ini ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyuk kok ngono to. Terus pojok wetan. Ngopo? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih plempertangga jiwa lan winih Jambudipun Nirmala kula caosaken. Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng wutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai ran jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ah iya. Wis gak dijaluk kuwi pertama-pertama lho jauh-jauh lho.
Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi Kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok. Ming jaluki karo Kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Ah iya. Irungku bundet e. Sedot kireng. Antil dasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lha karo mbokne di ngono kae. Tak Tru. Aku wis sentrap-sentrum ngene iki. Heeh. Iki nek ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu dipanirmala pelemper tangga jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih jambu dipanirmala, winih pelemper tangga jiwa. Ndelika, ndeloki kok ndelika. Mbok ndeloki. Wis. Mangkel lah. Sesuk golek winih dhewe. Ya Reng ya. Heeh. Ditandur ya Reng. Ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Bajingan. Aku nganti jengkel kok rasane omong wae gek ming waton ngawur le omong. Ha nek ora ngono aku wis dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah Sinuwun Dwarawati. Iya, Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih mbetake winih? Ora. Ming arep takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine 0, Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelem supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke mengkari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah reja, tambah endah lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara. Ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lahir batos. Tegesipun sakmangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candra Dimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lahir batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya, Kakang Ismaya. Semareka den prayatna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kakang Semar menapa sampun laturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti
keparenga Kakang Nuyantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukan Pringabot. Manikmaya. Iki ora ngira babar pisan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ora nyono lah kok semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing tok kandhakake mau mung lamisan ora kandhas tekaning batin. Menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adhiku Manikmaya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe neng Pringapus. Kakang Semar sejatosipun kaludhanganing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Mertangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala supados sak mangke dipun dhahar sarengan kaliyan Kang Rayipun Manikmaya miwah putra panjenengan Ulugaring menapa dene Petruk. Menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku ora sak pejagong karo adhiku Manikmaya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mengkari manut Bathara Guru Surawati wis digestaken dawuh kula. Lang-lang yang dia mangungkung Kakang Badranaya. Piye? Pasugatan dedharan sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar kula aturi ngrahapi ing langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih lahir batos. Lawa gareng. Malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manikmaya. Waduh, kanugrahan yatra. Wah. Ya ming Mertangga Jiwa karo Jambudipun Nirmala reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dahar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Entuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun Mertangga Jiwa Jambudipun Nirmala. Wis cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendahar dening Kula Semar Badranaya. Kelurahan Ulugaring tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara Wanakawan tiga dataning Purwadasena Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra.
sing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabarang katur wukir moyat mayik saking dias balewur kencang aruda yang mak pong bolong kali cedhi sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging kayuwangan ugi kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Manikmaya wah pripun ingkang sekawit ingkang raka isih pangudal menika sampun bombong marem bingah dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadahi sloga ing kados mekaten lah kok tinemunipun menika namung atur dara Jambu Dipa Nirmala Pramur Tangga Jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Nalagaring Rama Dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwada Sina Surawati wonten dawuh Bathara Indra iya wonten timbalan Panakawan katelune bandanan papan ana ing pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ingkang bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati das pundi tadi lah kok mekaten pun Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Semar menika kadang paduka kadang werda menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat jatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuwasani niku Gusti ngakarya loka panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mobamu sing para titane kok walah kok kaya ngono kayangan kok dados reget kados mekaten awit makatipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk kula mboten mathok Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathok perkawis menika kula ingkang badhe nanggel sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Rada kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap kula mboten badhe melu-melu mboten badhe garap menawi wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru kula ingkang badhe nanggel Kakang Rada kula semanggaken kula semanggaken kula nuwun pukulun Kakang Rada menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titah ingkang minggah wonten ing kayangan kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula lho kok ngaten nggih panjenengan ora iso dikandhani ora iso dielikke nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan Kakang Rada monggo dipun presani kemawon Amit pasang kaliman tabe tinebena ing lodune dumawahing tawang tuwang. Dandane enten apa to sinuwun? Nek pancen Bagong niku kleru, Bagong niku salah. Terus kula ajeng dipidana. Mbok rasa dijak tenggon sing sepo-sepi ngenten iki. Terus kula niku dipatrapi pidana nek perlu ditonton piyai akeh supaya sami prisa nek pancen Bagong niku luput, tetep nampa pidana arepa Bagong niku abdi sampeyan. Sing jeneng pengadilan hukum negara Ngamarta niku mboten mbau karo kapine nindakaken dana wesi asat. Nadyan niku kulit daging mongko luput tumraping negara dipatrapi pahukuman nadyan to nuwun sewu wong liyan kebrayan ning labo-labet tumraping negara Ngamarta tetep diparingi kanugrahan. Ngoten niku jenenge pengadilan yang adil lancar. Adan Nenek sampeyan terus kula dijual jawel dijak mriko dijak mriki dijak mriko rame pindah golek nggon sepi jane enten apa to engko gek kula ajeng mang perkosa Bagong aduh iki kata-kata halus ngene iki biasane terus malah menyesatkan wonten dawuh kowe tak kandhani ya nggih satemene aku kuwi entuk
dawuh saka Yayi Darmaji. Wah. Darmaji niku Puntadewa. Oh nggih. Puntadewa terus klebu Werkudara Janaka. Yayi Aji kuwi penggali resah. Resah dan gelisah. Ngoten niku. Aja dilagokke sithik. Aku ngerti kuwi lagune Obi Mesak. Lho. Tresnane modern tenan iki. Ngerti lagu e. Wis to, aku ki nek tok marahi guyon mengko ndak suwe-suwe aku ya guyon. Mula iki rembug sing wigati. Nggih. Ngendi-endi papan kawula padha ngresah. Nganti tekan talingane Yayi Darmaji yen to akeh nalindra ingkang wis didapuk dening Yayi Puntadewa supaya nglenggahi negara-negara sabrang. Ingkang kabeh mau kebawah keperintah negara Ngamarta. Ning gone nindakake pemerintahan tansah nindakake mangan bandaning kawula, tegese mangan bondo negara. Wo, korupsi. Iya. Nglembrah ning ngendi papan. Mongko persasat kaya tukuling jamur nganti ora iso dindakake. Lah, penggaling Yayi Darmaji tumuli kepengin ya kuwi gawe sawijining pakumpulan. Pakumpulan ya kuwi wong sing bakal mbrasta wujuding menungsa-menungsa sing demen mangan bondo negara. Wong-wong sing seneng korupsi. Iya. Tegesno tembung sing saiki. Nggih, sampean ora paham, sampean SDM rendah kok. Ndasmu kuwi. Ratu edunake SDM rendah. Nggih nyuwun ngapunten terus sak banjure. Lah, mongko miturut pengendikaning Yayi Darmaji, wong sak negara Ngamarta ning aku omong kowe aja gembelo sirahmu lho. Aja gleleng, aja gaya. Nggih. Miturut pengendikaning Yayi Darmaji, wong sing jujur katone ala, nanging wonge jujur kuwi ora oleh kejaba mung Bagong. Cocok. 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 Andal. Kula niki pancen wis dititeni karo wong-wong kanca kula ya tepungan kula. Kula niku pancen wonge agal growal-growal wong ngene wis sakarepe dhewe. Ning kula niku urung tau kok sing jeneng nyuntet dhuwit sithik mawon urung tau. Panjenengan prisa piyambak nalika nek panjenengan ketemu kali kula Bagong tukokno rokok. Nate susuke kula sak Ketoke wis. Wah nika pas lali. Ning biasane mboten ajeng kula untet mesti kula kondurke beda kalih gareng beda. Nika mesti diuntet duwite. Terus kersane kowe bakal didadekke pengareping para wong-wong ing mesti nuding bakal mbrasta wong kang seneng mangan bondo negara. Tegese kowe dadi pengarepe ketua. Iya pancen ngono. Oh, nggih. Ning iki abot lho Bagong, yen kowe ora iso ngleksanake kowe dadi dawing Yayi Darmaji, kowe malah bakal nampa pidana. Nanging yen kowe pancen tegel mbrasta wong-wong sing seneng mangan bondo negara, kanthi ora mandang sapa wae sing bakal mbok cekel mau, nadyan to kuwi wong liya kulit daging sedulurmu, yen perlu sanak kadangmu, yen pancen luput lan kadenengan mangan bondo negara, nganggo bondo negara kanggo keperluaning pribadi, kuwi wajib mbok cekel. Yen kowe ora tegel, yen kowe ora iso nyekel tegese tetel. Kapi tayaning Yayi Darmaji nggone wis ngangkat kowe minangka dadi pengareping wong kang bakal mbrasta wong kang mangan bondo negara mau ponakan Bagong. Lang-lang ing driya mangu-mangu mangunggung ganduan rimang lir-lena tanpa kanin yen tan lulus samangku sang Dyah Utama. Oh Sagora, sago kanthi sumpah prasetya dipun ungkuli kitab suci kula tetep ajeng nindakake dawuh Sang Prabu Puntadewa. Mboten ngomongaken menika kadang sanak tangga tepale nadyan menika tesih kulit daging kula dhewe. Nek pancen gawe rugi ning negara sarana mangan badhok bondo negara, kula sing sago bakal ngrangket menungsa menika. Bagus. Wah, aku seneng krungu sumpahmu. Syukur Bagong aku seneng. Ya Bagong aku seneng. Nemeng seneng wae akeh tunggale. Kene iki le sumpah ya menak-menik lho. Tegese wis antep tenan. Antep. Wis tak banduli ya wis antep. Ora usah kuwatir. Yen ngono wiwit dina iki ana dawuh.
Sadurunge kowe mengko budal, kowe entuk kampir ning Karang Kadempel pamit wong tuamu, nggih. Ana adipati ingkang banget-banget nggone ngrogoti Bandanegara. Mangan Banda Kawula. Dene adipati mau mapan ana ing Kadipaten Loji Tengara. Rangketen. Bandanen atur Sanata Prabu Puntadewa. Siap ning ya niku. Ketua sarunge elek. Sandangane kaya ngene niku. Kula ya nek kon kaya ngeten iki ya diparingi ra napa lah sandangan napa lah mantol napa-napa. Supaya kula rada gleleng napa ameng nganggo pakaian kaya ngene nek ngaku ketua komite pemberangusan korupsi ngoten niku do ora percaya Werkudara. Nggih. Ana sandanganmu ora? Ora entuk sandang aku dienggo Bagong. Arjuna mbok sili ana sandangan meneng ketok merabot mboten kemawon Wah Prabu mboten. Kula sampun nate maringi ngampil mboten wangsul dipun dol wonten loakan. Iya ta? Ayo karang perlu Lah terus karepmu beneran kudu golek sandangan aja kuwatir. Aku nyimpen sandangane Setyaki kowe tak meneh sandangane Setyaki. Konangan sing duwe sampean tanggung jawab lho. Nang nganti kula ketemu Ndara Setyaki, Bagong nganggo sandang tempiling siramu. Pripun? Aja kuwatir, kowe iki matura nek sing maringi aku. Nek kowe matur sing maringi aku Setyaki wedi. Oh nggih. Wah, gleleng tenan. Oh lah ya kok ya cukup. Cukup piye? Kula dedel. Mboten cukup sirahe gedene semene kok. Lah niki nek dienggo napa pacak gulu gogrok ora sah pacak gulu. Wis kowe mangkat to kono. Ngestaken dawuh nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah cilik. Bagong muga-muga lebda ing karya Panakawanku Cah Bagus nggih. Pareng mampir wonten dalemipun bapak kula tak pamer karo bapak bab sandangan kula lan pacakan kula lan titel kula sing pun diparingi dening Sun Prabu Puntadewa. Sakarepmu nyuwun pamit jenengan. kira kolor tak dudut
Kakang Rada punawi kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki? Wes sajake ora nrimake lakon iki kula semanggaken Rataya wis ana tanda-tanda ora prayoga. Dewa iki nek pangartine elek watu barang tekan kayangan. Oh menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Kula semanggaken. Kula ingkang badhe methuk titah menika. Mangga, Di. Migunjang kancing langit kelap-lapaton lergin sanging risang mawe gandrung Janaka Arjuna kena ngopo kita satriya kok sangu watu namit pasang Kalimantabi tinebina ngiloduni maling tang tuang bulun kuengeng ngayapun Janaka ngabiyanto ngerso paduka wangadi bukulun. Ya Arjuna saka ngendi Janaka? Saking Sregin. Wah kok diarura kowe. Kok nek tumindak elek mesti ya Janaka kaya ngono Janaka model ngendi? Badararja sak prapta kita miring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun. Wis ora nyambung. Apa sebabe kita sowan Pukulun? Mugi dados ngawuningen wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan. Kakang Rada menika pripun? Kula semanggaken ampun katuran kali kula. Janaka kok debt collector iki cara ngendi? Sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora. Pukulun Arjuna kepiye? Mekaten inggih. Iya. Apa ing dadi sebabe Janaka kita munggah ana ing kayangan? Sepisan kula nyaosaken sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa ndungkap angka kalih Pukulun. Iya Janaka. Kula madosi Panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar, kalih Kakang Garing, 3 Kakang Petruk. Kok Kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdarunadas menika kula Kakang Semar Nala Gareng kaliyan Petruk menika dipun beta wonten ing kayangan Suralebaya. Menapa inggih kalersan mekaten Pukulun? Kakang Rada menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. Monggo. Dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora tak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna Pukulun badhe tindak pundi kok alarmipun muni maknuk-nuk. Janaka kok ngrungokke alarm barang ki ben ora. Wonten pundi Pukulun? Ya Janaka uwun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Mboten, kula mboten. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing kayangan. Sameneika wonten pundi Pukulun? Kula sangat kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun?
Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Gareng lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun, menapa boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar perjar kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar Sinomar Gelayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer ta iki? Balang ngara kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun Ora taya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar Gareng kala Petruk. Iya pancen mengkono. Wiladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang kuku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring dlamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep cemplungaken ning kawah Candra Dimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng kayangan. Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakna ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin. Perkencang arudayang pak pong bu bolong kali code sawa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Rada ki menapa malah gumujeng? Lah iki gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya wis ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya wis ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawuhi Cistri Sula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna, kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cistri Sula. Lakon sirna margalayu kula trinamaken Pukulun kula mboten badhe ajeng kaliyan Cistri Amin Trisula Pukulun mati dening ulun keparat